Ken. Oh, saya. Apa? Lako beli bagus. Lagu ora bagus kok. Ora bagus, coba beli bagus tuh. Ora bagus. Kayak ada bener. Siapa pe? Apa jare tukang piano? Srok. Ah. Oh, tangisan rindu. Kanggo Budi Emirna. Iya. Senggol cil kanggo sedulure kakak. Kanggo Kang Oces. Kanggo pemuda pengauban Kang Oces. Mimenani Nok Jenny. Sing gue dede dela eh kanggo wa pentul wa pentul iya ya bener waya bengi sundodok ireng manis nok ayu kanggo budhe Irna sing duwe Singapura nok jeni bunda sisir hey sabar sayang sun rindu wis pengen ketemu sun ora bakal bosen kono koni hey tolong kodok kenal kekasih
rindu wis pengen ketemu sunora bakal bosan konon koni nganggo wong luar hehe nganggo aoces nganggo budi emirna Aotes pengen ketemu Aotes sunora bakal bosan konong koni ning waya bengi sundono kewekan pikir melayang kelihan pujaan tangisan rindu ora kenyataan.